kendil. Yo nek kendil entak yo dibungkel jare apa-apa. Inilah. Kali ini Bapak Ibu tidak akan mirosone itu bukan gudeg kendil. Ya, terus tadi Pak Wibisono pesen. Pak Wibisono pesen ledo Gojek sing apik aja saru-saru. Lucu ku ora kudu saru. Makasih dan matur nuwun ya Pak nggih. Kadang persepsi konotasinya itu wong-wonge kok. Penyanyi yang tampil di panggung 90 jam rekor muri ini kabeh do ngetokke busana Jawane. Penyanyi putri nggak ada sing tanpa sanggul ya Cak ya dari kemarin ya. Tepuk tangan dong buat semuanya. Loh, kenapa wong Yojo punya ciri khas seperti ini? Loh ada anak ini ada artinya, ada filosofinya. Oh gitu. Iki jenenge sanggul utawa gelung. Gelungan. Iki jenenge klambi utawa kebaya. Ya iki. Iki jenenge kain utawa jare. Sinjang jare. Ana tegese dhewe-dhewe. Men dulur-dulur sing cah cilik-cilik ben do ngerti. Ora kena saru lho, ora kena saru. Jare kuwi tegese dijar ben ora ketarik-tarik. Oh, dijar diajar talene ya. Jare. Dijar ben ora ketarik-tarik. Terus kebaya. Tinggo nyikep barang ben ora kewiyak. Apa Mas? Lah nek ora dikoke kebaya ya ngombro. Disikep ben ora kewiyak. Nah, kebaya. Aku oleh ngerti. Tinggo nyikep barang ben ora kewiyak. Sing ora kewiyak apane? Ndak sarung kok. Lah aku cah cilik kan mesti takon, "Mbok, sing kewiyak apane ya, Mbok?" Kan mesti ngono. Ya pokoke aku ndak ora nganggo kebaya dikira bakul plembungan. Terus kok sing takon, "Mbok, iki lho nok." Ngono duduh kemawon nggih. Ora apa-apa. Kebaya. Nggo nyikep barang ben ora kewiyak. Betul, kebaya. Iki jenenge sanggul utawa gelung. Gelung ya ana tegese. Ya. Gelung sing setugel digulung. Nek digulung kabeh raine nglonyom, ya. Gila yo nganggo nglonyom. Dhewe-dhewe. Lah makanya itu wong Jawa tuh penuh tradisi, ngono lho. Konde. Apa Mas? Ayo aku ngomong konde ngono kok ya repot to mentok. Ora oleh nang tegese. Ora neges. Mbak Siska. Ayo gudheke mau saya ditan. Oke. Kanca-kanca. Silakan. Gudeg Jogja.